Ratu ditendangi bokonge. Nganti gegeblak aku. Bawa Drona kados pundi? Petruk kaya entuk panganan. Blas. To bareng kula niku nantang karo Petruk nguneke Semar wong Gedibal 17 wong alek nyelamipan momong kene. Petruk mripate saya abang. Kula dirangkul karo Petruk dilarak. Mula wong iki aja sok gleleng. Sing iso nesune wis sampean ta. Hah? Sampean arep mbelani karo Begawan Drona dilarak karo Petruk. Kula adine ya ora trima. Ning ngapunten nek kula kepeksa kurang ajar karo sampean. Rupawani jembar wae. Piye? Wis sing jembar apa sing siut? Ayo minggir, jaluk dalan, minggir. Bale lumut ambra kanggeng awito deden Niwang sukmana madin luwih krana sasmintaning sun jagat wasisaning upanara Koko Prabu katuran pinarak lenggah ingkang sekeca rawuh jengandika wonten negari Ndrawati Koko Prabu Ndrawati iya kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Projing Dwaraka pun Kakang ngaturake pudyas pangastawanipun Kakang katura marang Yai Prabu Ndrawati Koko Prabu kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan Bapa Panembahan Durna katuran karaharjan rawuh jengandika Bapa ing Sukalima gandhak blek wale-wale apa praptanipun Kakang ana ing Projing Ndrawati iki sayekti ora duwe karep pribadi nanging pancen ana bab ya kuwi suwaningipun Kakang ana ing Projing Dwaraka bareng lawan Bapa Panembahan Durna mau sayekti diutus dening Yai Prabu Duryudana ana bab ingkang bakal ndak aturake marang Yai Prabu Dwaraka ya gandeng pun Kakang tinemu taruna lan ana pini sepuh ingkang ndak kanthi ya kuwi Bapa Panembahan Durna mula apa ingkang bakal ndak aturake mau lumantar Bapa Panembahan Durna Yai Prabu Kresna Koko Prabu kasinggihan mekaten ing mekaten Bapa Panembahan tumunten ngaturi paring dawuh menawi dados wigatosipun dene paduka Bapa Panembahan Durna rawuh wonten negaring Ndrawati oh inggih matur sembah nuwun nggih ingkang sepisan tuwi dhateng kawijenganipun anak
Mas utawi anak Prabu Ndarawati. Dene dungkap angka kalih leres gendinganipun anak Prabu Baladewa bilih. Sawanipun ingkang bapa ing Sukalima menika sayekti dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Supados nanjihaken dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat. Menapa inggih para nyata bilih paduka menika kagungan putra angkat inggih menika wujudipun pawestri ingkang sakmangke sampun dungkap dewasa ngibaratipun kembang hambabar gondo arum satemah kathah sakathahing kombang nedya necep dhateng maduning sekar menika kala wau inggih bapa Penemban Durna lakar kaleresan mekaten nembe kemawon kula menika pikantuk kanugrahan putra angkat ingkang sakmangke sampun mapan utawi sampun cumondhok wonten negaring Ndarawati. Oh, dadi menawi ngaten leres nggih. Leres ngandika anak Prabu menika kagungan putra angkat kasinggihan mekaten. Lajeng menawi boten lepat ingkang putra menika kaparingan nami utawi pusaka asma inggih menika Endang Loro Temon. Nyuwun pangapunten. Ingkang leres menika Endang Loro Temon. Ah, Loro Temon kok Loro Temon. Loro Temon. Menika ugi leres. Inggih, kasinggihan mekaten Bapa Penemban Durna. Oh, lah menawi ngaten cocok kaliyan menapa dados dawuhipun anak Prabu Duryudana. Bilih catosipun sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negaring Ndarawati menika nuruti penangisipun putu kula inggih menika wonten Semana Mandrakumara. Anggenipun sampun pinten-pinten candra menika gandrung-gandrung kaliyan setunggiling wanita. Sareng Lesmana kula dangu sinten to wanita ingkang andadosaken bingung raosing manahipun putu kula Lesmana Mandrakumara? Piyambakipun Waloka prasaja jujur kaliyan ingkang Bapa ing Sukalima. Bila piyambakipun gandrung kaliyan putri Ndarawati nggih menika pun Endang Loro Temon. Loro Temon lho Bu. Nggih Loro Temon, Loro Temon. Mila lajeng kula nyocokaken wonten negari Ndarawati. Lah, gandeng samudayanipun menika sampun cocok. Tumunten samangke wale-wale menapa nggih? Sowan kula menika nedya ngebun-bun enjangan jejawah sonten. Ing wigatos sowan kula menika namung badhe ngemis. Ngemis dhateng paduka anak Prabu Ndarawati wonten suka lilane penggalih ingkang putra-putri Endang Loro Temon menika mangke badhe kula beta utawi kula boyong wonten negaring Astina. Ing wigati badhe kula jodhokaken kaliyan putu kula pun Semana Mandrakumara. Menawi kepareng ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan tegesipun ngraketaken daging ingkang renggang nuntumke balung sing pisah antawisipun Ndarawati lan Ngastina mangke saya rumaket anggenipun kekadangan jernyatanipun sampun jodhokaken putra paduka kaliyan atmajanipun inggih menika anak Prabu Duryudana inggih putuka Semana Mandrakumara. Nanging menawi boten nuwun sewu lho nggih sowan kula menika sareng kaliyan ingkang Raka Nalindring Mandura Prabu Baladewa menapa kirang kiyat anggen kula munjuk atur menawi sampun wonten seksinipun Nalindring Mandura Prabu Baladewa menika nggih anak Prabu Ndarawati. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesong Nalindra Mekmarwa sing sangkatri gumulung mangrembak ing wadya Kurdakura reka kiri-kiri nanggono magawe gelari rawang-wang sidemataning pasewakan negaring Ndarawati nalika semanten sami midhangetaken pangandikanipun Begawan Durna utusan saking negaring Astina dinampi nata ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadya kendel legeg datan mobah datan musik nganti kaya pratima kencana melenggahi kanyup nunggu wardu kanyup jarang gantir wadu jarang ngacok nanggut durung abang dulu manding dasaring bertolo kasaru geger jobo pihak ngarso tangkaping nguri sebar bonamu apa to kang dadi tarunani orang numatan orang kang gajah mudoso kewandilan kejawi namong sowanipun utusan sing karang kadempel kirurah nolo garing kirurah petruk semawur kirurah bagong itu merojok tanpa harapan akarya kaget kang samya mulat
Jagat mangestu karo wayah lho jagat Koko Prabu. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi pangendhikanipun Bapa Penemban Durna. Menika mboten pangling. Menika Panakawan mongko jangkep 3 Nalagareng Petruk miwah Bagong. Rusak tatanan. Wah, mongko wancine wis ana dhewe lho. Ponakan iki metune mengko yen wis wanci gara-gara. Lah kok dadi iki ting sruntul. Sowan ana ing negara Ndarawati. Mongko dudu wayahe. Jernyatane upama ngaturake bekti sarta ngaturake sembah kelawan Sira Yayi Prabu Ndarawati. Mestine lak ana wancine dhewe. Ning mbok menawa ana wigati. Tangelamun Ponakan sowan timbalana Yayi. Koko Prabu katuran lenggah ingkang sekeca. Ya. Nalagareng padha kanthi raja sak praptanira Panakawan. Wanamit pasang Kalimantapi. Pinabela ing Laduri Demawahing Tawang Tuwang kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabektinipun ing abdipun Nalagareng kunjuk ngersa paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Jangkep tata wicaramu nggunakake unggah-ungguh mekaten. Ingsun tampa pangestuning ingsun tampanana kula pundi kejiman paripik dayana ing kasantosan. Petruk Padhararja pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk. Umume dhayoh kuwi rak ya eneng ngarepan. Lah kok iki malah terus eneng mburine sing duwe omah karepe piye? Lah selone teng mriki kok ya. Ngajeng mboten sela, teng mriki selane ya sapa anane. Iya Panakawan. Lho nggih. Bagong Padhararja sak praptamu. Nggih nggih, pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng niring Sambikala. Tansah winanting suka basuki sowan kula bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Ana wigati apa Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan. Gandeng sing nyenguk teng ajeng niku nggih Gareng. Kajenge Gareng sing matur sanipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Esreng kowe sing tuwa dhewe dadi talange ngatur lidah sinambung pangendikane bapak. Nalagareng dalem. Ana wigati apa Nalagareng sowan mongko tanpa tinimbalan? Sepisan. Rasa kesusu reng, rasa kesusu. Kesusu iku ngomeng kleru. Ing sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabektinipun ing abdi Nalagareng kunjung ngersa paduka Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya ingsun tampa. Pangestu ingsun tampanana kula pundi kejimat. Dene tungkap angka kalih waleh-waleh menapa wilujeng dereng Sambikala sowan kula tebih saking Rubeda. Mboten angka setunggal menapa kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Nalagareng ingsun tampa. Pangestu ingsun tampanana. Ing salajengipun wiwit bidal saking Karang Kadempel sowan kula kalian Petruk kalian Bagong boten ketemu halangan setunggal menapa. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestuning ingsun tampanana. Ingkang tungkap ing salajengipun anggen kula lumampah saking Karang Kadempel diutus dening bapak wonten ing margi tansah pinaningkaning kawidadan niring Sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Petruk, nun, kowe wae Petruk ingkang matur. Nalagareng kok mubeng wae. Ora ndang tekan-tekan nggone. Dekno nek menyang nomor 1 neh. Oh, kula saka omah wis dandan dithing. Bareng kon matur ra iso. Dekno kaya ngono pengarep.
kabar ya, Reng? Ora apa-apa. Aku wis biasa direke. Petruk eneng apa? Ingin sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lah kok padha. Lah nek matur kalih Nalindra menika nek mboten ngaturaken sembah pangabekti mengko kleru. Iya wis ora dadi ngopo nggih. Lungkap mongko kalih kula menika namung dipun dawuh pados nyatakaken pekabaran bineta Mbok Bakul sinambi wara najan boten dipun sadi. Pawarta binandunging Karna. Menapa inggih para nyata sinuwun Prabu Ndarawati menika kagungan putra angkat. Anak angkat nggih, angkat junjung. Ora angkat junjung Petruk. Putra angkat ki putra nggonku nemu. Lah niku karep kula ngoten niku. Napa leres? Iya pancen kepara bener. Putri. Iya Petruk, pawes iya pancen kepara nyata. Napa saestu naminipun Endang Lara Temon? Iya Petruk, Endang Lara Temon. Wo, bener kok Reng. Wah, nek pancen kaya ngono, Endang Lara Temon terus dimasak wae terus. Maksudmu piye? Endang Lara Timun. Timun jengkung. Timun temon kok timun. Oh, tak kira nek timun e. Mbok wis Reng, wis lah melu omong. Wis jan kowe iki anggere melu omong ki janjane ngalahke aku lho malah. Endang Lara Temon leres. Iya Petruk. Weh, lah nek ngoten cocok kali ngendikane bapak. Lho, kok cocok piye? Mergi bapak niku ya duwe anak angkat. Lho, bapakmu darepe putra angkat. Nggih. Le nemu teng Langgar nalika semanten bocah niku tilang-tilong kaya wong ora duwe kanca, ora duwe sedulur, terus dipek anak karo bapak. Dijenenge Bambang Sunat. Petruk. Bambang Senet. Ora sunat. Senet. Nek wis disunat lagi disenet. Nengane ra. Kuwi lho, ana kaon kok ting dilajik kuwi lho. Gareng kok mlaku nang ngarepe ratu genah karo Petruk ya anggape keraton ki ora ana tatanane wae piye. Nglereske kok ya. Nggih Bambang Senet. Lah, dumadakan Bambang Senet niku wancine wis dewasa. Terus Bambang Senet niku matur karo bapak, "Pak, kula pengen rabi." Lho, yen ngono bapakmu bakal duwe gawe mantu, nggih. Lah terus mung nalika bapak niku nari karo Bambang Senet, lah sapa le wong wedok sing tok tresnani? Kula niku ngimpi diladeni putri naminipun Endang Lara Temon ngakune saking negari Ndarawati. Terus bapak nyeluk kula kali-kali kali bapak. Gong genahna sinuwun Ndarawati apa kagungan putra angkat ingkang pewangi Dewi utawa Endang Lara Temon. Nek pancen bener boyongen ning Karang Kadempel arep tak pek mantu, arep tak pek mantu. Arep tak jodoke karo Bambang Senet. Ngoten niku sing dadi dawuhe bapak gandeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sampun paring dawuh nek kagungan putra angkat naminipun Endang Lara Temon. Mula dinten menika kula ngebun-bune jangan jejawah sonten sowan kula namung badhe ngemis putra putri panjenengan badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel kula jodohaken kalian Bambang Senet. Cekap semanten atur kula menawi wonten pepanggil ruba kula aturi paring dawuh rerubanipun menapa pepanggilipun menapa nanging menawi boten dipun paringaken sababipun menapa kula nyuwun keterangan ingkang gumathok lan ingkang cetha sinuwun. Caca muntap liring natap duka netra kocak ngundarandir hidup nyomangolon coko wadanani rombranang ing gondok blak ujug suaru kimbal sumarante habela Petruk aja kaget aku yang ngemampake karo kowe ya Petruk aku sing methokke karo kowe. Lho, nyuwun wigatosipun menapa kok panjenengan kok terus lelenggah teng ngajeng Sinuwun Prabu Ndarawati. Aku arep wangsulan karo kowe, wangsulan babagan Endang Lara Temon. Lho nuwun ngapunten. Endang Lara Temon menika putranipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Panjenengan mboten dihak babagan Endang Lara Temon. Kosek. Nang Lesmana Negara Ndarawati kuwi dhisik durna mangane kowe. Lan kowe ngerti, dadi wong pangertenmu.
Yen prataku ning negara Ndarawati iki sayekti uga nglamar Endang Naratemon bakal tak dhawakaken Lesmana Mandra Kumara. Mula gandeng kowe tiba keri nggon musuhan nang ngersane anak Prabu Ndarawati. Kowe aja waton bisa ngucap dina samengko Endang Naratemon bakal kalah. Mula kowe ngalah ora usah dadak mboyong Endang Naratemon bakal tok dhawak karo adimu anake angkat Semar Badranaya. Ora pantes ora sak trepe yen to Semar kuwi ngangkat duwe putra mantu mangko putrane Nalendra. Apa Semar ora ngilo karo gitoke? Apa Semar ora ngilo karo kanane? Mung gedibal, mung Panakawan, mung kere, mung wong melarat kok kepengin duwe anak mantu, anak ratu kuwi. Cecak nguntal cagak cebol gaya wulan ngutong ngitung lintang panjang. Loh. Panus maning jajalan sukertane bawane iblis larat. Wah, Petruk gembelo sirahe, gleleng pacahe, ngilangi tata krama wani glandang karo bapa penemban kono. Petruk leren ora, leren ora. Terus sakniki gandeng kula ora entuk mungsuh. Sirmu piye? Ngejak piye karo aku? Wong sencaki ora melu apa-apa kok tok tantang ki ngopo? Kajengipun mboten napa-napa. Kula malah seneng dipun tantang Nala Garing. Ha wis entek mungsuhe. Arep mungsuh sapa iki? Nek rasa entuke. Wah, cilaka kula. Nala Garing aja edan. Kae kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Koko Prabu Baladewa malah sajahe diwaneni karo Bagong bapa penemban Durna salah kedaden karo Petruk kae piye? Wah, jan wis. Nika pripun, Ndara? Wis ngetak pisahe Nala Garing bapa. Kakang Pati Udawa brek. Arek kae arep dadi sinuwun Ndarawati. Dawuh patih mah dipreke. Ndara secaki ampun meneng mawon. Awi gek nikah dirampungi kok malah. Awi. Iya Nala Garing. Ampun kados larean kok Patih Ndarawati udah ndak gegeran ora karu-karuan mengke. Ora tatanan. Ratu ditendangi bokonge. Nganti gegeblak aku. Bawa Durna kados pundi? Petruk kaya entuk panganan. Blas. Wah, kula kaya ora setiti karo napa sing kula ucapke to bareng kula niku nantang karo Petruk ngendheke Semar wong gedibal pitulur wong alon nyolamipan wong kere. Petruk mripate saya abang. Kula dirangkul karo Petruk dilarak. Sampeyan dilarak karo Petruk kula nesu-nesu saking wonten ing Pasewakan Negaring Ndarawati. Mboten kanyara. Bokong kula saking mburi. Wis ora ora timbang iki. Loh, Dimas Setyaki. Oh, edian iki. Mula wong iki aja sok gleleng. Sing iso nesune wis sampean ta, Hah? Sampean arep mbelani karo Begawan Durna. Begawan Durna dilarak karo Petruk. Kula adine ya ora trima. Nyun ngapunten nek kula kepeksa kurang ajar karo sampean. Rupak wani, jembar wani. Piye? Milih sing jembar apa sing siut? Lah nek cara kula nesu nggih, nek cara kula duka. Lah kok Bagong kok sak kepenan wah, ponokan ora apa minggat karo negara Ndarawati kandhang negara Garing.
Dus. Ayo. Wis bibiti gegeran saiki tinggal lunga kok. Tinggal lunga piye maksudmu? Tinggal bali ning Karakadempel. Terus nek bali engko nek senet ra sida dhaup karo si temon. Senet nesu piye? Monggo aku sayang karo senet. Lah ning nganti iki engko Sinuwun Mandura nesu tenan, duka tenan nggawa nenggala. Ngamuk kowe karo aku diamuk kanggo nenggala piye? Mikir terus. Lho, bar maju kok. Wis kebacut kaya ngene, ibarate nyemplung kali. Maju ya terus, mundur ya terus. Luwih becik, ndodok. Jempolmu melocot. Hah? Ibarate kaya wong nyemplung kali, maju ya terus, mundur ya terus. Lah terus Aku sing arep nandingi. kowe wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Sing tak wedeni awane. Tak tekad tak toi pati, pokoke adikku kelakon rabiran ora nek toi pati. Ya wis ngono. Maju. Aku tak ndelik. Aku nek karo Nenggala wedi tenan aku. Nenggala ki tamake Gunung Jugruk Segara Asak. Piye? Rene ya, rene ya. Piye. Arep genahke aku. Iya. Jare Nenggala ki tamake Gunung Jugruk Segara Asak. Heeh. Aku duwe kowe. Wah, duwe wong. Duwe. Tak tamake Gunung Jugruk. Segara iso asak. Tenang. Tak tamani pisan ora jugruk pindho. Pokoke kudu jugruk kudu nganti sak jugruke. Kudu gempal. Alah cenane. Bagong Petro kareng ora minggat kelantan ngono. Ngopo? Mencicil matane ngopo? Mata-mataku dhewe kok. Ana wong mendelik matane kok dolekke mencicil matane. Arep digamakno ki Bagonge matane semene ki. Ora usah mencicili matane wis gedhe. Lho, kok wani karo Baladewa? Ngopo kowe nesu-nesu? Kowe gelem bali apa ora? Gelem bali apa ora saka Karakadempel? Nek aku bali, Penak awakmu. aku wis penak awake, Mas. Kowe gelem bali apa ora? Ora, pokoke bali karo Endang lara temon. Wah, Yen ngono kowe wani karo Baladewa. yen ngono kowe wani karo Baladewa. Kowe wani karo Nata Mandura. Kowe wani karo Nata Mandura iblis diapurmu ora ngira karo gitokmu. Se. Ora sok kaya ngono kuwi, nek nyuwara ki sing penak. Hah? Aku rumangsane aku ki wong kere. Aku rumangsane aku wong ora duwe. Ning wong ora duwe wong kere kaya aku ora sok digitok-gitokke. Kok kowe iki nyawang kowe. Apa nek kowe nesu-nesu ngene iki kowe menangan dhewe napa? Apa nek kowe nesu-nesu kowe Bagong wedi karo kowe napa? Bagong tidak pernah takut sama teman-teman. Siapapun. Bagong tidak pernah siapapun. Bagong tidak pernah takut dengan siapapun. Nek basa Indonesia takon aku. Bagong tidak pernah takut dengan siapapun. Loh, wani karo aku. Apa yang saya takut? Basa Jawa e. Basa Jawa wae. Kowe kuwi. Oh, aku. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Rupawani jembar wani. Jembar wis biasa. Rupa ya wis biasa. Gelut nanti papan aku wis biasa. Wah, mati tenan kowe. Disini lekare. Masalahe apa iki? Masalahe apa? Kene ana wong jagoi adine kok dikamplek saka mburi. Kowe iki tuwa apa bocah? Ayo wong tuwa. Bocah semene tenan. Wah, radong. Lah nek wong tuwa ana gegeran kok malah kowe iki surak-surak seneng-seneng karepe. Iso misa apa ora?
Kae iki dipisah ora kok didombani. Kowe iki wong tuwa apa bocah Petruk Pak? Bagong sabar. Bagong sabar. Sabar. Wis. Aja dipisah. Aja dipisah. Aja ke wedi aku karo Baladewa. Aja dipisah. Aja dipisah. Mbok modar mbok men. Sapa iki mau? Kok aku ketok cebleske cagakane. Sing nyekep aku sapa? Sing nyekep aku arep ngopo? Aku sing misah arep ngopo? Edan. Wah. Kok misah ya misane ora dijebleske cagakane. Engko nek oglangan piye? Oglangan ya men. Negaraku oglangan ya men. Mungsu kok pono kawan, demen ora kajen sampeyan iki. Buku karepe dhewe kok mburi kene. Engko nek kok Prabu nesu tak cegate. Lu nggo mburi kene. Terus kowe ngapa nang kono? Kene mburi kene. Ya. Sampeyan ngapa teng mriki? Ayo mburi kono. Aku suwe-suwe sengit karo Panawakan. Pegah aku tenan. Ayo mburi gak gareng malah mripate mlirik. Kerae. Iya aleman iya. Ah pincange kok pamer. Awang pincang kok gaya. Demen lemaku keder ora. Manungsa ora tatan tipul kan glandang ngono kan. Yai, aja mbok pisah. Aja mbok pisah. Anggepe Baladewa kalah karo Bagong, menungsa ora tataran. Derajate ceplek, derajate ponokan ming bature kok ngalah karo ratu ki. Ora ana critane. Minggir. Wah, jejekane menungsane. Apa anggapmu aku wedi wae? Hah? Minggir. Minggir Yai Prabu. Yai Prabu cengelmu mlotrok kuwi. Wis tak weruh cengel mlotrok lho. Sinuwun Darawati iki nek misuh nek nesu kata-katane apik lho, Tru. Wis ora usah cerewet. Meneng ora? Heeh, meneng ora kowe. Meneng, ora usah. Koko Prabu. Nggih. Kula suwun kanthi sanget Koko Prabu kula aturi sabar. Sabar piye? Sabar dodol ayam goreng. Petruk Bagong kuwi ganen lunga. Ya Gong lunga. Dah. Kaya kata-katamu ora jelas ya Gong lunga. Lunga. Mong. Ngono kene kok. Panggrise nyaut-nyaut omong aku ditenono. Sampluk iki wonengen. Ku dadak rating. Ya ora sampluk iki kok dadak rating ora. Koko Prabu aturi sabar. Awit wonten atur saking anak kula Endang Loro Temon. Lho. Ana atur apa saka anakmu Endang Loro Temon? Sinten kemawon badhe dipun ladosi waton saged ngaturaken inggih menika wujudipun temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma ngajengipun kedah dipun beksani Wanara Seta. Mantel lanang nitih gajah ngarepe dijogeti kethek. Inggih. Mongko gajahe kudu isa tata jalma. Inggih, mekaten Prabu. Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna
alangkung tresnanira marang Dyah Panon Sinawi. Oh, wah, aku tak matur ngarsang Kyai Prabu Duryudana. Babakan perkara iki supaya enggal bisa ngaturake reruba pinanganten kanggo mbaya ngindang loro temon. Koko Prabu mugi-mugi saged kasembadan. Yo, aku njaluk pamit Kresna. Ngatos-atos Koko Prabu sampun ngantos kados lare alit. Pados napa jenenge? Gajah ingkang saged tata jalma. Lho, pancene kudu ngono. Narendra kuwi ora kena mban cindhe, mban siladan. Kabeh kudu adil. Mekaten. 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 Kudu adil, Bagong. Nggih, siap. Nanti ya, Tru? Wambo, angel. Kalih ngarepe mantan lanang sing nitih gajah kudu dijogeti Wanara ingkang ngulse putih. Wanara ulus. Wanara. Bareng kuwi sing sok ngerti basa Kawi. Wanara ya apa, Rek? Wanara ya apa? Bakso. Ayo gah aku truk gah aku. Wanara kok bakso ora. Nyayam. Duh. Tahu guling. Tahu guling apa? Kowe mung panganan terus kok. Aku urung madang, Bro. Ya mulane kuwi omong. Sing tok eling-eling bangsa olah-olahan. Wanara ya apa, Gong? Wanara iki munyo. Oh. Wanara Kusika Seta. Apa itu? Apa? Wanara kesikut Kusika. Ayo sing senengane sok gane nyikut to kowe yo. Wanara Kusika Seta. Heeh. Seta iki putih. Ha iya. Kusika iki mano ya, udu. Wah, heeh. Ana sesamune Kusika. Kukila. Kae mano, nek Kusika iki udu mano. Kusika ki warna. Oh, berarti buku gambar iki buku Kusika. Buku gambar kok buku Kusika. Wis do bali. Do bali, do matur karo bapakmu. Aku wegah ngrungokke omonganmu iki aku wis wegah. Iki isih perlu dibahas Kusika ki lho. Kuwi artine apa? Engko nek adhe matur karo bapak ya ora ngerti artine lah goleki nendi. Ha iya. Kusika ki bener karo si Gareng mau warna utawa ules. Ules. Heeh. Ditambani engko ndak malah kena apa-apa nek wetenge ules. Kae mules. Wah, wis ora. Kusika ki warna utawa kethek warna putih. Wo, menyerah. Ah iya. Wis ora. Kethek wernane ulese putih ngono wae engko gek matur karo bapak. Ya. Mandeng ora-ora mbok ora rek. Mandeng no. Gocek-gocek ora. Mandeng ora-ora mbok ya, Kang. Ya. Mangkat. Suluki mo langsung iringan. Langsung iringan nganggo suluk ndandake wektu iki ora suwengi. Ya yo. Yo.
Wongane katokan training kok malik. Ya men seragam. Ha iya. Ya Gong. Iya mangsamu. Mandeg sik ngene iki omong-omongan secara bebas. Ya ora kewengku dening pernatan kraton lan sak piturute ya, Tru. Ha iya. Iki sing kepareng nimbali utawa bekerja sama wayang Climen iki sapa? Kusihe tak bukake WhatsApp-ku. Diwaca alon-alon, Tru. Heeh. Tasakuran panjenenganipun Dr. Sutrisno Hartono MA ingkang sampun 25 tahun mbiyantu mengembangkan dan merosekaken seni budaya Jawa wonten Kanada. Waduh, Mas Tris, iya, Mas Sutrisno Hartono, iya. Awak dhewe tau ditimbali karo panjenengane taun 2008 ning Kanada mbiyen ya, Tru. Wis tau apa? Wis padake sembetengan, ya. Mas Tris lan Mbak Anis Wijiastuti garwane Mbak Anis, heeh. Sekaligus keluari nadar sampun menikahaken anak mbarep Dr. Anda Ayundita Muncar Batari. Pikantuk Dr. Andes Alwin Nayoan putranipun Bapak Ibu Franky Nayoan. Waduh, Mbak Ayu wis rabi, Tru. Wis. Yen awak dhewe sowan rono isih sekolah ngalor ngidul kae ya. Heeh. Muga-muga ya paringan barokah saka saning Gusti. Nadyan arang-arang ketemu, ya tau tate momong karo Mbak Ayu kok muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Tekan kaken-kaken ninen-ninen. Lan uga Dik Lulu anak ragil sampun tingkat akhir perguruan tinggi wonten ing Kanada nyuwun pangestu. Wah, muga-muga lulus dadi sarjana. Ya. Salam sehat buat Ki Dalang Sena ya dan semua kru warga Laras. Semoga tetap semangat kangge sedaya pamirsa sugeng amirsani. Ya. Wayang Climen menika ugi dipun sengkuyung kalian grup gamelan Madusari, gabungan dari seniman mahasiswa dan Indonesia diaspora. Oh. Kiai Madusari mbiyen anak dhewe taun 2008 mayang ning Kanada sik ngiringi Kiai Madusari iki dumadi saka piyai-piyai saka Kanada lan saka Amerika, khususnya saka Seattle. Waduh. Bagong ngapal. Lho cah, cerdas sing. Kiai Madusari sing lenggah ning Vancouver, Kanada. Ya. Kados to, Mr. Tony Reif. Wah, kuwi isih kelingan Om Mr. Tony. Ya, sing sepuh kae ya. Karo Mr. Michael O'Neil lan Anne Harper. Weh, kaya isih kelingan. Isih tidak ketinggalan iki sing paling tak apali. Sapa? Mark Parlet. Ya, utawa Mas Petro. Heeh. Mergo piyaine dhuwur terus dijaluki jeneng Petro utawa Mark Parlet utawa Markono. Heeh. Markono iki karepe jenenge dhek, jeneng Indonesia iki Markono. Iya. Karo Benz Rozalki, ya Benz. Nah, nek Agnes kelingan karo Benz Rozalki sing Dabungji Mbak Ayu Pici Dabungji. Biyen tok jak wayangan ya, Gong. Wah, tak sandangi Jawa barang. Oh iya. Mereka akan menyawer total 6.700.000. Waduh, alhamdulillah, amin. Grup gamelan Madusari sudah menerbitkan CD dan banyak karya-karya gamelan kontemporer. Mereka juga pentas di beberapa negara, antara lain Kanada, Amerika, dan Indonesia. Wis tau ndene. Wes. Biyen sok tak kon nabuh, Mark Parlet ki sok tak kon ngendang, Benz tak kon nyanyi. Ya. Lan liya-liyane Mas sapa jenenge Michael ya tau tekan kene. Oh. Sabibaripun wayang Climen menika kita badhe ngawontenaken diskusi dan ramah tamah online. Oh nggih, mugi-mugi lancar, mugi-mugi lancar. Matur sembah nuwun Mas Tris. Ya, isih kelingan karo awake dhewe ya, Gong. Ya biyen keraya-raya budidaya nganu apa jenenge iki nekake awake dhewe tekan Kanada ngono. Wah jan seneng. Mas Tris ra seneng kok. Ora seneng, apa-apane do rusak ya.
Yagaku do ndregel. Kok terus kapok. Ah iya. Sone iki nek ngejak sing kira-kira teknologine iki nyandak. Aja sing teknologine iki terbelakang SDM iki ora anu angel-angel. Ah ya kan kabeh iki sarwa teknologine sarwa canggih kok. Iya. Wah, biyen anggere latihan ning gedung apa jenenge kae. Engko ora dikirimi jenenge ro Mas Tris. Heeh. Gedung apa kae mlaku saka daleme Mas Tris tekan kono latihan jam 8. Heeh. Padusik tekan setengah 3. Wah. Oh to. Padusik antaraning Mikael, Mas Tris, Mak Parlet ki do padu dhewe. No. Ayo nyanyi luas. Kene tak tinggal udut ning jaba wong aku ra dong. Ah iya. Ya jaman semono ya. Ah iya. Biyen pentas ping pira, Gong? Biyen pentas ping 7, tur 7 kota. Weh. Ottawa, Victoria, Vancouver, Mississauga. Wah, tahu kabeh aku. Penabuh rasa domblong to ngono ku rasa. Santai wae aja gumun, santai. Iya. Ya lumayan Iso entuk pengalaman. Heeh. Iso mangan apa-apa sing kira-kira iso carane mangan. Ngene dikai roti ya ngiling-ilinge piye iki le miwiti ngemplok saka ngendi iki. Wah ya wis dhewe-dhewe ya. Ah iya ya alon-alon karo ngenteni nawala-nawala sing tumiba ning pangkon. Heeh. Ah, gedung Western Front. Oh iya. Wah matur sembah nuwun. Mbak Anis nyuwun lagu Setya Tuhu. Mbak Anis. Wah iki sing garwane Mas Tris iki. Heeh. Biyen ya sinden nang ning nung nang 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 ning ning nang nang karyane Mas Tris judule Nang Ning Nung. Oh. Kowe nek ngrungokke bunek kowe. Oh, sebabe ya ming tembange ya ming nang ning nung ning nang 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 ning. Nek ya karya iki ya wajib di apa jenenge di apresiasi. Wajib. Iya. Mbak Anis nyuwun langgam Setya Tuhu nyawer 1 juta. Weh, matur sembah nuwun. Benz Max Parlet ayo nyawer tuan. Heeh. Ben si kerep nang kene mbiyen turu nggon aku kerep. Oh. Tau tak pakani iwak kirik bareng. Oh. Good. Yes. Ah iya. Wah nyenengke tenan. Ya. Karo diaturake terus Ya. langgam Setya Tuhu. Ya. Mbak Anis men ngerti biyen tau tate nonton awake dhewe iki Deno Agnes ki isih cilik saiki men sing anu nyekar Mbak Agnes. Ya. Men prisa nek bocahe saiki wis gedhe. Ayo. Ayo jumeneng Nes. Heeh. Mbak sapa? Ah Mbak sapa ta mau jenenge iki? Opo ki andang lali. Mbak Anis. Heeh. Mbak Anis ya, biyen ya sok kerep melu. Ya, Mas Tris biyen ya tau gabung ning Warga Laras ya nek Tau dadi wiraswara karo Pak Nardi. Kiri goro kurni. Ah Mas Tris biyen ya wa sadurunge dadi anu ya biyen nang PLK. Oh. Saat latihan karawitan Bagong Kusutiarjo, Mas Tris kuwi karo anu bangsa kanca-kancane seangkatan. Ya. Saiki wis sukses ning Kanada wis ora gelem kondur dene. Oh, iya. Ora gelem dene wis blas ora kersa dene. gamelane Ketoke arek keke aku ketoke. oh balik. Sarawuh sampeyan kula aturi nyekecakaken anggenipun lenggah. Ya Kakang Semar, ya Dipol. Loro Garing Petruk Bagong piye kabare? Karo matur sanipun Bapak. Bae wonten lepat aturipun ing Putra Petruk nyuwun pangapunten. Pun kelampahan kula sowan Sinuwun Ndorowati. Sinuwun Kresna Panci kagungan putra angkat enggal nami Endang Loro Temon. Nalika semanten kula suwun badhe kula Begawan Durna nipun badhe ndhawuhaken Ndara Lesmana dadi geger.
Dadi rame nggih. Ning disampe utawa dipisah dening Sinun Prabu Ndorowati lan paring dawuh. Sinten mawon saged mengku garwa dhateng putra angkatipun Sinuwun Kresna, inggih menika Endang Loro Temon. Wonten saged ngaturaken ruba pepanggil. Wujudipun siji temanten lanang kudu nitih gajah ing ngembisa tata jalma. Sangajengipun kedah dipun beksani wanara ingkang kusika seta lesipun putih kedah beksa sangajenging temanten kakung, Pak. Mareka den prayetna samurire seka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing ngalatar milang lintang Bima Sekti dadian jentung Kilora Semar Badranaya datan kantun nggih Bambang Senet midhanget aturipun ingkang putra nggih Kilora Petruk tanggaping Gatiri Sang Arjuna Siga merpeki unggahaning Kilora Nayantaka Mulat para Sang Arjuna wis munya kang kamanungsan Kakang Semar ora usah dadake wahaya ing penggalih yen Kakang Semar bisa menggalih kanthi wening Janaka wae wis tanggap kelawan apa kang dadi ature Petruk Gajah ing bisa tata jalma kuwi kadang bayune Kakang Jodipati Gajah Setu Bondo Wanara Kusika Seta ora li kejaba mung Kakang Anoman Kendali Sada Kakang ora usah dadak Kakang Semar ketayalan sing langit kelap-kelap katon lir kencanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur iladan kaget atiku bareng wono tik brasara ning goselo mangling kene ora palangi kaya adikku tunggal bayu Werkudara wah Setu Bondo kakangku ya ana apa sowanku ning ngersamu ing wigati amung kepengin nyuwun tulung karo Setu Bondo bisa nglulusake panjangkaning Semar Badranaya ala dikaya ngapa Semar tau tate labuh karo Gajah Setu Bondo ora gelem ora gelem kowe bakal tak boyong marang Karang Kadempel lho wigatine dadi serah-serahan pinanganten lanang menyang Dranaya gone dhaup karo Putri Ndorowati yen aku sing aku tunggal bayu nayanku ora gelem wah tinimbangane aku bali didukani karo Kakang Semar luwung boyo eneng kene kowe tak ruda paripeksa wae lah dalah Bang Wangaruna katinetraning angga rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pene panca wah apa ngono ya Werkudara aku sagu yen pancen sagu
Ayo tak derekke sowan menyang Karangkadempel. Ayo Werkudara Jakaya bocah cilik. Arjuna Ismunya repan tingkah ing mungsuh Alam Kakang Anoman ndak tampa tiba sepadha-padha semengko tindakipun wigatosipun diutus dening Kakang Semar kawruhanamu Kakang Anoman yen to Kakang Nayantaka dina samengko kagungan putra angkat ya kuwi Bambang Senet ingkang bakal dhaup karo putri Ndrawati putra angkating Koko Prabu Dwaraka ingkang wangi endang loro temon nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon lamun tanpa pambiyantun ing Kakang Anoman. Lho. Sebabipun menapa? Sebab temanten putri nyuwun sak ngareping temanten kakung kudu dipeksani Wanara Kusika Seta. Weh lakal. Nadyan kula menika sampun keladuk yuswa. Kula menika sampun sepuh. Upamiya kula menika joget, upamiya kula menika mbeksa. Meski kemawon napas kula sampun boten kiyat, namung gandeng kula menika kepengin labuh kalian Kakang Semar ingkang sampun wongsal wangsul nglabuhi dhateng gesang kula. Monggo Raden kula dherekaken prapting Karangkadempel. Madange jagato mungo-mungo sapucaking wukir marepa bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung ucap kacarita ganjanging carita Grisung kamunggel kawi Raden Werkudara wis prapting Karangkadempel. Raden Arjuna wis prapta Karangkadempel. Wis samapta pepanggil ruba pinanganten kakung saking Karangkadempel. Sigra Bambang Senet anite gajah Kyai Setu Banda sangajenging gajah Jinogetan dening Wanara Kusika Seta lenggih Sang Anoman. Sakwingkingipun Bambang Senet Lurah Semar sak putra Nuragaring Petruk Bagong Datan kantun pangombyong lenggih Satring Madukara tuwin Satring Jodipati Raden Werkudara.
apa putramu angkat? Nggih. Kowe lah dalan nyolong pethek. Atmajaning Semar lah kok dadi kaya Dewa Asmara Ngejawantah. Ah, lah wong niku Girilusi jalma tan kena kirira. Werkudara ya ngombyong manten karang kadempel. Arjuna inggih dados pangombyong Kaka Prabu. Lah dalah syukur-syukur. Lah terus apa panjaluking pinanganten putri wis bisa kalaksanan. Ah, lah niku enten gajah. Sing iso tata jalma niku Gajah Setu Banda, dulure Tunggal Bayu Ndara Werkudara, putrane Sang Hyang Bathara Bayu. Wanara Kusika Seta ingkang bisa tata jalma. Wah, saiman. Wah. Udus kowe. Wong Anoman. Saiman. Ah, nggih Anoman. Anoman Wanara Kusika Seta yang artinya Kera berwarna putih. wah. Lah yen ngono cocok kabeh. Lah wonten dawuh sinun. Anakku endang lara temen wujude kaya ngene apa kowe trima? Nyatanipun sampun dipun jodohaken dening panguwasaning dat Kang Purwengdat. Mbok menawi menika sampun jodoh dawuh kula. Kados menapa kawontenanipun endang lara temen kula nampi kanthi ikhlas lahir lan batin. Temon wonten dawuh Bambang Senet wujudane kaya ngene anake Semar. Ya mung wong ceplik, ya mung drajating Panakawan. Tresna menika mboten krana dranawi anggen kula dhaup kaliyan tetimbangan kula inggih menika pun Bambang Senet sak mangke saged dumugi ngantos telasing tulis kula lan tulisipun Raden Bambang Senet. Lah yen pancen kaya mengkono Kakang Semar diseksekake marang para nalendring padha rawuh. Ah menika langkung mrayogi. Kaya wis cundhuk penggaling Sang Bambang Senet tuwin endang lara temun. Nalika semanten kaya wis manunggal tetunggalan dipun tunggalaken dening panguwasaning dat Kang Purwengdat. Sigra astanipun Bambang Senet anyandak astanipun endang lara temun. Parandening mangke gumaregel Bambang Senet miwah endang lara temun brol riwe hamara waryan. Gical wujuding putra putri kekalih tanah sanes kejawi amung Raden Abimanyu tuwin Dewi Siti Sendari. Mula aku nemu bocah kok baguse Rajama. Welo. Aku dadi Ndara Angga 8. Angga Wijaya. Anu Angga Wijaya karo Ndara Siti. Heeh. Ya Siwa Semar nyuwun pangapura. Ya Kanjeng Rama kula nyuwun pangapunten. Wolah dalah. Lah kok dadi wis padha adu arep Abimanyu karo Siti Sendari. Petruk kuwi aja nganti tekan kene wi. Rampung ora. Tutuk sekop sirahe. Wis Petruk, Pun. Lagi arep mlebu kraton tak limpe tak kepruk sekop sirahe klocak. Nek dadi masalah lho, Truk. Ben. Anak ratu rada kenthir kok. Rasa kuwatir. Engko nek Kurawa ora trima piye? Engko tak singkirke ning mengko. Nggih. Ya wis pancen kaya mengkono kabeh wis katon gathuk, kabeh wis mathuk, kabeh wis manunggal. Syukur Abimanyu muga-muga tekan kaken-kaken inen-inen. Kanthi cara mengkene kuwi ngraketake talining tresnamu lawan anakku Siti Sendari Abimanyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.